Utuk. Sing pundi? Sing iki lho. Lho niku mboten bapake to? Lho. Bapake piye to wong kuwi anakku kok ya. Rama kalian ibu Iya, Nak. enjang kapan kula badhe dinikahne? Kula pun siap niki calon mantu jenengan ya sayang ya. Iya saya Yo. udah gak sabar tau. Wis nyewa dekor urung? Pripun? Diatuk ya Allah. Iku apa anak kau batunya iki apa? Tean iku. Lah wong dhek urung sunat kok kesusu arep njaluk rabi ku lho. Sapa dereng sunat? Sinten ingkang dereng? Kamu kuwi lho. Masalah. Berarti saya blunus. Dalam. Awakmu ki mosok ya ora krasa to, Le? Wis enek bedane apa urung ngene iki mosok ora krasa? Aja kepikiran rabi dhisik, konokane iki diopeni dhisik. Mosok ora krasa sayang. Lintang Khairuddin. Sapa sampean? Kairo, masa Lintang kamu Kairo. masih sama aku? Aduh. Kamu udah gak sayang sama aku? Aku tetap sayang padamu sayang. Coba tangan kananmu mana sayang? Nih. Wow. Ini cincin yang aku belikan dulu. Iya. Wow, tanganmu coba. Kok mampu badek ya? Wah, aku tuh dari tadi udah persiapan ya. Dari tadi berangkat aku udah pakai parfum, udah dandan cantik. Masa kamu bilang bau sih? Sayang, Apa? Lintang Kairo. Iya. Kamu kok makin hari makin cantik. Sekikanku apa sayang? Apa aku gak dengar kamu tadi bilang apa? Wilo sing Kamu ditembak-tembak. tadi bilang skincare. Skincare apa? Skincare. Iya, omahmu kepung skincare. Apa skincaremu apa sayang? Aku pakai apa ya yang mahal itu loh, yang sampai 10 juta itu. Oh, setempat. Apa? Aku tuh pakai Dior. Apa? Dior. Dia tuh pakai Dior. Pakai Channel. Iya ya. Kamu yang bisa pakai Dior. Jangan pakai Dior. Lah apa? Dior. Oh, bukan tes. Oh, kamu tuh udah ndek budek juga. Siapa bilang enggak? Iya, masa yang cewek tinggi, kamu yang cowok pendek sih? Enggak apa-apa, tapi yang tiap malam kan pas. Tuh apa? Aku sok gila aku. Iya toh, Mas. Sayang, Dalam. kamu cinta sama aku? Cinta. Beneran cinta? Iya. Aku juga cinta padamu sayang. Gimana besok kalau kita nikah, kita jalan-jalan? Kemana? Gua jeglis. Gak mau aku. Malam pertama itu kita tuh harusnya tuh keluar negeri sayang. Gak mau keluar negeri aku sayang. Lah terus maunya kemana? Kamu ke Lampung aja ketinggalan pesawat. Apalagi ke Lampung. Coba ngomongin luar sama negeri. siapa? Gak apa-apa. Tapi cintamu hanya untukku kan? Iya sayang, I Bukan. love you. I love you too. Malu? Apa wis kena iki? Made celuk Om. Om Made. Sayang, Itu tuh kakek. kita besok ya, Iya. kamu akan kuajak ke rumahku mau nggak? Mau. Tenan? Iya. Kita ke rumahku kok gila tuh nyawang raiku. Nah samen Gini loh sayang. anu Nanti kamu tak kenalin. Ngapo nggih gelang iki? lah rambut tukane ayo. Tak kayak gelang karet sakmene. Yo Mas toh. Iya Mas tenan. Besok kamu kuajak ke rumah orang tuaku. Iya. Piye? Sampeyan gelem to? Mau. Tak kenal nih. Sampeyan cinta karo aku ora? Cinta Mas. Aku juga cinta kamu. Sayang. Jangan nangis. Ngisi-ngisi nih. Nangis sapa? Angusku rek mripat pari. Gini sayang, Iya. kita nggak usah berlama-lama di sini. Di sawang orang kita nanti gimana Iya, gitu. nanti nggak penak ya Kita harusnya. pulang ke Kademangan. Iya. Sampean karo aku tak kenali bapakku. Ayo Mas. Tenan. Iya. Ibuku ayu, bapakku tur ganteng. Ayo, siapa? Ayo. ora usah dadak serak kesuwen, mulih Kademangan, Nduk. Ayo Mas. Kang Mas. Panjenengan Ono wau apa wong kok ayu? saking mriku. Kula ditinggal dateng mriku terus jenengan niku saking pundi? Aku ya saka omah sing
kono to. Oh ngendaki jogloe ten mriku. Iya no. Awakmu kan ning omah kulon. Aku yo wayahe ngendaki sing omah etan no. Lah ning omah etan kuwi enek sapa? Loh, lah jenenge Demang Sugih kok. Kok iso? Demang Sugih bojone loro. Kados kula Sapa niki sing gak ngerti, kurang pripun, gedhi nggih sampun. Kok ayu ya ora kalah. Ngene lho. Karep kuwi awakmu tak Kula ingkang sowan Ndara Demang. lho. Kene. Abdiku Nggih, Harimurti nggih. wis ketemu goleki bojoku sing nomor loro. Lho sampun kula beto mriki. Lah ndi? Lah niki lho nanti wong mang. Rene. Ndara. Rene. Lah Yo gawa rene no. Tak rukuno dadi sak omah. Ya, Krik. Wis kok tenang ae. napa malih? Sanggup lho ngopeni jenengan masakne jenengan umbah-umbah. Ngladeni jenengan kula niku nggih sanggup kok ya sik digolekne tanding mawon niku lho kurang pripun. Jangkrik sutradarane iki kok ndadekno aku bojo loro iki piye iki? Ngece. Wong aku iki kenyeh ya wis. Sampun, Ini lho. sampun. Awakmu tak golekno ewang, tak golekno rewang ben ora soro-soro nemen ngono lho. Niki Loh, Ndara Demang. wong ayu. Kene. Piye? Iki Dah, garwane jenengan sing nomor loro. iki ya sing nomor loro no. Pundi, Pak? Sing pesen Grab pundi? Loh. Kok pesen grab iki Jakete gitu? sapa sampean? Lah aku mbok gonceng kademen. Iki jakete sapa dicemot? Ndara Demang. Wong ayu Liti. Ndara Demang. Niki sinten? Loh, ya iki ya bojo. Bojone ta? Iki mbok wek. Kita sing jenenge Yohana kae. Lah awakmu ki sapa jenenge awakmu sapa? Lah aku jelas Yohana to. Lah ya aku ora tau ditiliki belas pirang-pirang dina. Kaya ngono kuwi lho kelakuane lek wong lanang kaya ngono kuwi. Cemple kurang ajar cemple. Sampun, sampun. Piye. Sopi jenengan pinarak nungi. Bosok. Ndara Putri. Nggih. Piye, Mbak? Ampun ngoten Ndara Putri. Piye to, Mbak? Niki sing salah niku nggih Ndara Kakung. Lah Loh. iya. Kok iso salah? Awakmu kok nyalahno aku? Nuwun sewu mboten kok kula mbela sinten-sinten ten Oh, mriki. oh. Kula taun-taun nderek jenengan. Yo. Wong Ndara Putri pun ayu kados ngaten lho. Lah jenengan kok nyambik. Sapa kowe? Lambemu sembrono. Wong Aku iki bojo sah. Aku dirabi karo Ndara Demang iki digawa ning KUD. Jelas. KUD kono ku lak dedek ta kono. Sebelah iki KUD, KUA. Ya oh. Wis ngene. Aja geger, aja regejekan. Sing penting aku iso nyukupi awakmu wong loro. nggih Pak. Aku wis adil. Mboten sapura Ndara. Ya adil apa ora? Lho yo adil no. Aku berusaha adil dadi wong lanang. Sampeyan milih apane? Aku Heeh. bondo donya. Bondo kok kabeh. Ya ta. Lah aku mek kok ragane sing wis. Lah janjine jenengan pokoke apa-apa sing dadi dhuwitku ya dadi dhuwitmu. Wis, wene iki bondo donya. Lah kula. Aku. Lah mboten usah. Loh, Seremak jenengan. Pun. wis. Tegese pripun jenengan? Ora usah geger, ora usah rame. Dina iki aku mikirno nakku lanang, Kak Mase si Probo. Iki anake sapa? Ya anakku. Yo anake karo iki no. Lah ya aku ora tau meteng belas. Lah meteng ya apa? Aku steril, Mas. Steril. Mikire pripun to Kang Mas? Anakku lanang besok sing bakal nggenteni pelunggu aku dadi Demang ana ing Kademangan Pothok kene. Ya nggih wong putra namung setunggal niku. Nggih kedahe jenengan niku putra kantun setunggal niku disayang-sayang. Ya iya no. Lah kan hasil kasih sayang panjenengan kalian Ndara Putri. Lah nyambik oleh apa?
Wis to. Kok jenengan pele kok. Wis ora usah ngrembug iki bene to. Jarno engko lak yo modar-modar dhewe. Apa iku? Kowe nyapa? tes pen. Tes pek kaya tes pen iki lho. Tes pek. Tes pek. Aku soalnya telat pirang-pirang dino lho. Telat apa? Ngeteng. Telat iki ora melu ngaji. Ngene. Anakku lanang iki wis gedhe. Si Cemple iki wis gedhe. Wis wayahe omah-omah. Wis wayahe rabi. Yo nggih pun wayahe rabi ning pun jenengan penggalih saestu. Yen tak pikir-pikir aku iki umurku wis sapa sing kate ngendani pelunggu aku dadi Demang yen ora putraku si Cemple. Bibit bebet bobote kadah dipertimbangne to, Kang Mas. Lah ya kuwi sing tak pikir. Bocah wadon ngendi sing pantes ya kuwi tak rabekno karo anakku si Cemple. Ngeten. Laten ngriki Iya. kan. Nyapa kon ngetan iki? Maksudnya ngeten lho Ndoro. Ngeten. Ngeten. Ngerembak perkawis Kang Putra panjenengan. Menika kan ibunipun. Iya. Persetujuan saking ibu kan kedah disetujui ngaten to, Ndoro. Ya iya no. Lah saking ibu menika pripun? Sik ta. Aku iki dianggep ibu. Lho iya no wong ya bojoku awakmu ya wis dianggep ibu. Kula kok nyelak ngendikane panjenengan. Oke lah. Nek si Cemple niku pun wayahe njaluk dirabekne. Terus Anane jenengan napa mboten kesupen to? lho lali bab perkara apa? Cemple niku lak dereng sunat to, Nduk. Lho Lho, Jenengan ki kok malah kok sik to? Cemple urung sunat. Cemple niku dereng sunat. Sik to Bune? yo dereng. Apa bener Cemple iki urung sunat? Dereng Kang Mas. Jenengan eling-eling piye? Jenengan eling-eling. Aku iki wis tau duwe gawe. Acarane sunatan nanggep wayang biyen. Lah iku sunate sapa? Sunatku kae. Kok iso sunatmu lho? Ukuran ngoten lho. Sampeyan niku enggak ada anak kok sampai lali dereng sunat. Lah aku biyen wis ngurmangsani. Wis tau duwe gawe nyunatno. Lah terus sing tak sunatno sapa mosok sunatku dhewe. Niku tak Joko niku sing sunat. Kok dipenggalih malih Kang Mas. Kabeh wis tak penggale, wis tak angen-angen. Ning ya apa? Si Cemple iki ya kudu lang rabi. Ning pripun? dina iki yen gurung sunat ya disunatno dhisik. Sampun kula padosaken calak sing top. Wis golek. Awakmu wis golek calak. Oh, sampun top. Aja kesusu. Tenan ora? Temenan Soale iki. Cemple iki beda karo bocah-bocah liyane lho. Iki Cemple iki wis ngotot soalé. Soale nek ra calak sing profesional iki Iki gak ngatasi. niki sampun profesional. Niki mboten usah anu di center damel remote tes. Oh, zaman saiki nganggo laser. Nggih. Oh, di laser kuwi. Sing teko doan. Nggih. Slicer tek. Lah kok kula sing perih nek kula dhewe Dewan. Kok yo kaya ngono. Kok ya kaya ngono. Iki ana ngendi anakku si Cemple ora ketok iki ning ndi? Jajal golek ana kono. Sing coba bendaramu Cemple golek ana. Nggih biasane lek ngeten iki nggih ten taman kali pacare. Wis, Taman Makam Pahlawan. sadurunge anakku. Sari, Loh. Ndoro. Anak dhewe Kang Mas. Tante. Putraku, ala putraku. Kok iso? Lah niku lho kok kene ae. Piye iki kok Kudu. ndi to? Aku tak tumbas sebelah niku. Iya, dari jalan-jalan. Mau bak tuku sebelah. Tumbas sebelah. Sama pentol. Sik to Bune. Iki ana bocah wadon loro ayu-ayu iki sapa? Koncone Cemple Kang Oh. Mas. Koncone kan cilik SD. Oh. Kanca taman kanak-kanak. Nggih, leres. Iki loro lek Cemple durung sunat, gaene adus bareng lho. Ngene. Koncone ten Blumbang. Iki sadurunge anakku Cemple teko, iki tak wasno kok kaya iso nyanyi ta bocah loro iki. Pinter niki. Pinter nyanyi. Apik-apik. Iso nembang. Bisa, no. Jenengmu sapa, Nduk? Saya Dia Sekar. Oh, Dia Sekar. Sing siji. Kula Raras. Oh, Kula Deni. Ora tekon. Wis waleh aku pisan. Lho, pinter-pinter Iya. iki, Kang Mas. Bocah. Wis sikit atas sono iki, Git. Wis, Nduk,
bocah loro kok ayu-ayu kok ora nemoni nom-nom aku mbiyen. Maksudnya Kurang loro ki kurang. maksudnya kok nyanyi ngono lho. Saya coba nduk nyanyi yo. Nembang no. Kanggo lelipur. Engko nek pancene awakmu iso gawe senenge atine ning kademangan, sok nek sunate cemple tak tanggap maneh. Ngoten nggih, saestu. Jam Kita berdua ditanggap di sini. Berarti lek sampai suara ditambahi anu inces nuli dari Oh. komplit. Dari komplit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. sini dok di sini dok. Iki kene. Kula ingkang suwun sinuwan. Kang sowan sinuwun. Kula ingkang suwun Ngene ya, Joko Kendil. Awakmu anane tekan. Joko Kendil. Iki duduk Joko Kendil. Lah sinten to? Joko Klenteng. Nggih, atas kula nika. Awakmu kuwi sapa? Lho, jadi ini atas nganu Cula. sunat. Oh, Sik, salah. Git. Lah, awakmu golek tukang sunat golek salah kak koyo ngene iki dapurane. Lho, Iki salah niki. lha apa? Kula sanes salake. Lah terus Lah kula mesti ngonteni. gini. Rene. Ya iki lek sing nyunat anakku terus dadi apa to ya? Kula mboten Dadi gawe. Kula mboten sing nyunati. Lah terus? Kula utusan. Oh, asisten. Enggak. Engko nggih. Oh, nggih. Kono. Atas sono, Prof. Lah. Kok iso ngomong iku mbok jelas kok gak iso ale. Adikane ngene iki ya aku dikon ngomong lancar aku yo malah gak penak. Sampean utusan teko ndi? Utusane sing salah. Sing salah. Oh, utusane tukang salah. Ngene ya le legowo. Awakmu teko ana ing kademangan. Kaya legoki dadi legowo siksa. Itu lego. Tutup. Dandalane yo ngene iki lego. Lah tadi dari Pak Bakti Kuncoro aku bulian. Aku asisten. Asistennya salah. Asisten salah. Terus. Kula mriki janjange aten nyunati nganu demang. Kok nyun Anake. Anake demang nyunati demang. Demang nyunatno disunati anake. Lho. Sik kene. Git. Demang Demang nyunatno nyunatno anake. anake, demang nyunatno anake. Lah. Nek karo awakmu wedi ya. Iya, ikon gambare tak tunjuk cangkemmu kok. Pun ngeten mawon Lek jenengan. Nggih. Ngriki kan madosi putrane Demang. Putrane. Sing kate disunat. Sampeyan tenangno dhisik. Tenang. Loro Pun tenang iki. Kopine wis metu ae. Di Mas, Ning jero. Panas. Nek ngono sampean perlu karo sing arep disunat. Arep mbok daftar sik, mbok data pira dawane, pira gedene. Opo iku? nyapa kok diukur pira dawane pira? Persyaratan teng calake ngaten. Persyaratan biasanya iku harga kok nyapot diukur dawa. Nah. Ngeten perkawis rego napa syarat-syarate niku mengke dirembang mengke riyen mengke rumiyin Niki milih. ning nggih Ada list harga. nggih Hargane sik regane pira ae? Jenengan tinggal riyen Niki Kang Mas. niki wonten sunat asam manis, sunat lada hitam, Aku iki apa, sunat apa sunat pisang coklat. sekedap Iki sunat duduk rumah makan ya. Kon iku depot ta ono asam manis. Maksudnya niku bonus Oh. makanan. Makanan. Ah nggih niku. Oleh bonus makanan. Bonus. nggih. Terus regane pira wae? Regane niki lho, niki sing iku eksekutif. Eksekutif. Eksekutif niku klaim paling diparisani ring niku mangke seminggu dicepot langsung dados. Sing VIP niku laser. Oh, Laser laser. niku paling di 3 hari. Terus sing nisor dhewe? Niku ekonomi. Lek ekonomi iki Ketok gunting napa beso milih. Nek sini iki ekonomi ke bawah gratis. oh Sing gratis. sing ae Pak. Niki pripun gratis saged cokot. Yo cocok malah dadi gawe niku anake dhewe kena rabies. Aja, ampun to. Nyapa? Nyapa? Nek kondisi tak cokot. Sik to. Akhirnya aku rabies.
Kowe iki lanang apa wedok? Sampeyan iki wedok. Iso dikasih. Kami iki kok tolong. Akhirnya aku lagi dadi wedok. Jenengan milih ki yo milih sing apik Kang Mas. Sing sae Sing saya pokoknya sing beda mboten di atas eksekutif ya. Aku kok katut awakmu. Pokoke aku sing beda karo wong liya. Aku mau dipadani karo wong-wong sing ana Iki kene. Ndoro Demang. Pelayanan istimewa. Jalukmu piro regane piro dibayar karo Ndoro Demang. Sing dereng ngeten nggih. Gini ku. Ampun niku nggih. Ya wis aku meniku. Pokoke sing apik. Yang penting bocahe pundi? Kit Kula padosan iki. golekno bocahe. Nek Yamin iki biasane bak delik lho arek iki. Apa? Bak delik. Bak delik. Apa to? Iki lho delikan iki lho. Jajal sapa ngerti mang mari dolanan karo iki. Mbok dikongkon goleki piye? Nduk, sing coba golekno, Nduk. Jemplek kono ya. Ayo digoleki ya. Ya tak pamit dulu ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warep ning ndi? Iki melu goleki. Kok ya iki lek roh wong wedok iki Mas yo sanggulan iki lek roh wong wedok ayu. Bahaya iki. Mari sunate kae lho. Wis. Lah nggih. Sing penting Niki sedaya sampun. Sampun. Perkara rego sampun dil-dilan. Pokoke nganu kula Mo, kula ingkang sowan mo. Kula ingkang sowan mo. Nah, iki lho anakku. Tenang ae. Nek golane sing apik lho Kang Mas. Kene nggar cemplek. sayang ini sayang. Lah iya. Niki sing disunat. Utuk Sing pundi? sing iki lho. Lho niku mboten bapake to. Wis men Bapake piye to wong kuwi anakku kok ya. Rama kalian ibu Iya nah. enjang kapan kula badhe dinikahne? Kula pun siap niki calon mantu jenengan ya sayang ya. Iya sayang Yo. udah Mas Nawir tau. Wis nyewa dekor urung? Pripun? Piatuk ya Allah. Iku apa anakku mbokku iki apa? Tenan iku. Lah wong dhek urung sunat kok kesusu arep njaluk rabi kuwi lho. Sapa dereng sunat? Sinten ingkang dereng? Bapakmu kuwi lho. Masalah. Berarti saya blunus. Dalam. Pripun? Awakmu ki mosok ya ora krasa to, Le? Wis enek bedane apa urung ngono ki mosok ora krasa. Aja kepikiran rabi dhisik, konokane ki diopeni dhisik. Mosok ora krasa sayang. Sampeyan durung sunat. Putri. Iya. Jane ya wis. Mosok numbuh neh. Awakku iku ya ngono dadi anak iku mbok ngrungokno wong tuwek. Pripun? Omong-omongan iku mbok digatekno. Layak. Dek ngenane tak pap kok ngene tok. Lah Ya apa mbok pap barang iki? Maksudnya Ki lek nurun bapake ya kaya ngene iki. Wis, Pak, Piye? ibu ingkang pundi, Pak? Ibu kula sing kandunge pundi? Ibumu kandung iki. Lah terus Sing iki Ya walon. gak Nyapa? niki ingkang jenengan gonceng lan Surabaya dek ben niku. Kok ngerti awakmu? Sing ning Surabaya ndi, Le? Alah. Ibu jenengan iki sampean kok saged kok gadah ibu sak omah rukune pripun? Aku nek pinter-pintere bapakmu to sing kurang ajar. Lah wong yo demang kok. niki gawane sampean. Iya. La ilaha illallah wong pitek ngerti lanang wedoke mosok sampean wong kok. Dhisik Mas Mangsaku. pas mendem Demang. Berarti sing niki ingkang nami Deni Yohana. Iya. Sing niki Deni Yoharam. Dadi iku Kiliti. Bu, pangapunten Bu nggih. Litiana. Ngerti ora? Ngertos. Litiana. Wis ora usah dibal-bali. Liti Yana. Mbak Iyana. Sik to. Kon golek lakon meran aku kurang ajar. Ora apa-apa. Pangapunten Bapak. Sutradara kurang ajar. Bapak kok niki jelase pripun? Wis, ngene, sayang. Jebul aku urung sunat. Ngene. Sip, Prof, tolong Prof. santai Mbak. Iki Lah aku tibae dihapusi to. Ora. Lek dihapusi ora. api. Rapi yo. Tenang. Ora nek dihapusi. Iya, Mas. Ibu, Loh, iki ibu lho kok diceluk Mas. Piye to? mantu kurang ajar. Masalah. Kok celuk emas iki lho. Kok Mbak Kakung mbok celuk emas iki lho. Ngene. Pripun?
Sesuk tak dadi hansip ya. Cemple dalam Pak. perkara rabi gampang. Nggih. Jodohmu wis ana. Sono le. Heeh. Tapi Ning kula nyuwun tulung setunggal niki mawon. nyapa? Apun ditanggamne dagelan toprak jeruk niki. Lah napa jamari saya Lah rak ngene Bang, genah ki jelas genah. lah piye lah. Lah genah. Oh, setelane ning kono to. Ngene, Nggih. perkara rabi gampang. Nggih. Ning awakmu urung sunat. Dina iki arep tak sunatne dhisik. Siap to? Wis siap sunat. Sampun siap. Nggih pun. Lah, Niku calahe siap. Lah calahe sampun siap niki sampun siaga ruwak iku mara rekene. Untungmu wis ora rata ya. Biyen Pun, Wis, piye? Dora Demang. Nggih. Dipun siapne mawon niki Cemple dipun sunati dinten nika. Heeh. Ayo. Ayo monggo. Lengkap Den, sak blangkon. Mosok ajenge karnaval. Jare Mbak Siti Voli. Nggih sing cedhek. Wis, saiki ngene. Du calahe tekano. sampun siap. Saiki wis siap. Anakku jangan. Ayo ya kabeh dadi seksi. Ora bali. Siap-siap. Ora mbe. Ora bali. Iki tanggapane apa? Ora mbe. Calahe teko. Ora bali. Mas. Lek geger mburi Mas. Iki calake. Sabar. Iki campur sarian Mas, ora sangan. Aku dulure ndek gawe Mas. Sampeyan iki ndi Pak sing disunat, Pak? Ya iki sing disunat. Longgo Nek. Sing tata. Sarungan sik, Le. Digawe sing apik. Hati-hati deh. Sunat iki hati-hati deh. Balik. Ora. Allah iki nyapa. Sampe nyapa mereka. Lah kok lebone sikilku. Kok yo melu sunat iki? Iki sunat umur piro deh? Umurnya saya piro iki? Iki umure 30. 30. Heeh. Iku cara. Wapo. Iki calake Den. Geget wong. Sabar awakmu sing sunat sing sabar. Dijamin apik. Cara apa tukang pencet? Ora bali. Ora bali. Nek ulone Wonten apa? empane kaya tari ular. Wonten apa kok angel? Alate anyar rek. Oh, nggih. Ora bali. Ora mbe. Kamu ya asistene? Ora bali. Gak. Aman. Mas, sunat dek. Ayo. Graji Pak. Iki digawe apa? Gawe apa iki? Ini kayak graji sikil meco dek. Oh, engko lah sampe goleng-goleng sampe disunat gak pas konane ning pas kentole dek. Cawake medeni. Ora bali. Ora mbe. Ora bali. Mati kowe. Ora mbe. Mas. Sik. Get takonono. Sampe niki calak ta tukang mebel sih. Katut dek, weh bapakku katut. Iki digawe apa? Gak digawe apa katutan dek. Oh, katut. Katut. Lho boleh paman Feng, mboten paman Feng. Sabar. Sing tata kurang loro lah. Aduh, Dek. Aman. Diobati deh ya. Yo bati mawon, monggo. Gawe obat Sulu silir mamit.
Sulpali. Sali Sulfanilamin. Sulfanilamin. Mamit. Apa? Sulfanilamin. Oh iya. Kon request Wes tuwek dek iki, Dek. Suwek, wis tuwek. Tuwek. 30 umur Otot berarti, Dek. Iya, Pak. Lho. Nyapa. sabar deh. Kupingmu iso kaya tang. Ya Mas. Iki engko katoke di krek. Oh, iki nyuwek katoke. Langsung dikuak deh. Iki apa tunggale sing diketok del. Ora bali. Urabe. Gunting deh ya, gunting. Hei. Ber. Sunat. Mas, ora loro. Dipati rasa, Den. Sedo, Bu, tak mau ngirene yo. Ye. Leki arepe sunat apa ngethok bonsai? Iki calahe. Oh. Miras tukang kebun. Damel napa, Pak? Lho, iki jaluk gunting apa jaluk sing apa, Dik? Lah wontene. Jaluk sing cepet. Cepet mawon. Sing beda jare. Sing beda. Oh, anake Demang. Anake Demang. Sunate kudu sing beda, Dik. Aku mau kaya wong liya-liyane. Oke, Dik. Siap, Dik. Mati kowe. Pak. Beda. Oh. Pak, iya. Ora. Ora. Aman deh. Aman. Oh, Bapak. Aja wedi Mas. Sik. Ya apa-apa Mas. Apa sik? Pak, sik. Aja wedi, ora loro. Perkara loro niki ora. Ben kenek digo cerita anak putu. Jalane jaluk sing beda, Dik. Sampeyan nyunat apa arepe nyemplot obat nyamuk? Aedes Sampeyan jare jaluk sing beda, Dik. Iki kok kena. Kenek nggo cerita anak putu besok. senso lho, Pak. Ora. Mawon Den. Kamela sunat kok grigi iki lho. Jekeli. Urabale. Urabe. Urabale. Urabe. Ora loro. Urabe. Sik. Wis alhamdulillah, wis. Gak loro belas. Gak loro belas ya. Ora loro. Alhamdulillah. Ora loro. Gak iki nyapa? Belas gak loro. Alhamdulillah loro. Sing kene lho. Kenek mbok, Pak. Sampeyan kebablasin lek ketok. Pak, iki lah. Wamu sing glujur sak gedang wamu, Dik. Waduh, teh gedine, Dik. Kleru. Urung disunat. Iki lho, Pak. Eh, Sampeyan sing tenang bismillah. nyantai, Dik. Ora sambut tabu, Dik. Bismillah. Wis. Tunggu, Dik ya. Tenang Den. Aman, Dik. Nah, Dik. Sabar ya Le. Iso bentuk-bentuk Den. Masalah kamela sunat melok gringingan lho. Pak. Loh. Ya, menika ada pembalap nomor 1. Allahumma sholli ala Muhammad. Pak murah perlu napa? Yo. Masalah. Kancale. Kancane iki yo. Bentar Cak. Kok bentar Cak ono apa Cak kok? Waduh, Dik. Sarobo. Ndas sing gede ndas, Dik. Gede ndas, Dik. Aku tak geraji. Ngono kene. Aduh Den. Sik to. Sunate iki ora apa-apa. Lek kebule sopan Pak pas ini motor. Pak, salah. Iki wau anu disunat angel, Pak. Emang Murah, Pak. angel Dik, Dik. Ares. Pun manual, Pak. Manual. Orang balik. Orang balik. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh. Sik. Kenging nopo? Malah kunci. Nopo? Masa tetet ari ulah. Ya sik ngene, Dik. Dikondisikan angel, Dik. Kita angel, Pak. Anu kita boten jinak niku, Pak. Tenang. Jenengan jinakne, Pak niku. Kecepet bangun deh, sorry deh. Oh, lah calahe matane PC. Bismillah. Orang balik. Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh.
Obate. Aduh. Oh, diobati sini. Aduh. Obati. Obate Mas. Ben gak lara. Obati deh. Nggih. Sulfalinamid. Lati rasa Pak niki. Lati rasa deh. Sane mboten lara. Iya deh. Salah. Yo, apa diobati? Niku mboten ndase sing dhuwur. Padha ndase deh, gak apa-apa deh. Kuwi panjenengan meresap kok. Mas. Alhamdulillah. Saiki wis Aduh. alhamdulillah. Wes. Gimana saya? Sampe damel lu enggak mau, Den. Lho. Lo Lah kok iso nyelot dawa? Kegedean ndas deh. Pak, gimana saya? Pak salah. Apa deh? Yes. Enek iki, Nduk. Niki mboten saged dilongi segedi to. Gak kena deh. Kuwi tak cor pisan deh. Gak kena hati. Tinggal ayo, Pak Sogo. Alah keri. Loh, Dek. Apike surat gonku keri-keri sama mandu-mandu, Dek. Aduh. Kok iso melek koyo ngene to? Bu. Dek. Bu. Bu sing di. Bu Gundal karo Bu Gondrong. Seto, kok Bu Gondrong iki lho. Lah iki Bu asli, Bu wedok. Iya Le. Iya le. Aduh, lemas. Tak ngerti. Lemas? Aduh, ngelek. Oh. Sayang. Apa sayang? Lah, yo ngene lho. Oh, berarti kamu itu butuh di sampingku ya sayang ya. Kok nek anu karo wong ayu kok iso beda ya? Iki obat ulisilnya Mamit Dek. Sulinamid Lamit. Tak salah. Dalam. Dinten niki tasih wonten jadwal mboten? Ayo deh, aku ape ngetok glugu deh. Sampeyan ampun salah. Mas, pesenane iki salah kok tukang graji. Oh, loro-loro deh aku deh, campur-campur deh. Niki sing nyunati Donald Trump niki. Ya niki Wes, ngeten. saiki ngene. Rene anakku iki ibune Pak Calak matur suwun iki wis disunat. Dina iki langsung arep tak rabekne. Aja langsung digawe deh. Lho, apa ora kena langsung digawe? Lah biasa deh, enggak kena. Dia apa deh iki deh. Ora kena digawe. Nggak kena. Urung kena. Sesuk. Berarti urung kena dirabekne. Urung kena dirabene. Iki rabene ngenteni 6 tahun deh. Oh ya wis. Kowe Kesuwen. ngene, Nduk. Lintang, rene awakmu Iki urung tak ndase rabekne ajur. karo iki. Awakmu tak ramut dhisik ya, Nduk. Janane. Ma, Duh, Rama. Nyapa? Jarine Pak Calik, Pak Calik. Pak Calak. Jare Pak Calak ngenteni 6 tahun kas. heeh. Lah kok lek sampe tukul jamur. Enggak deh. Masalah iki mau mbakmu angel deh. Ndase ajur. Niku sae Pak Mas. salah. Apa? Kula sing daftar terakhir Pak. Ya apa nyapa? Daftar jenenge lho. Apamu deh? Loh, kok tulisannya glugu deh ketoke deh. Piye to? Wes rabeno ndak apa-apa deh. Ndak Heeh. masalah. Ki rene Sing penting padha mlakune deh. padha mlakune, sing penting padha senenge bune, kabeh ayo disekseni, cemplit tak rabekne karo Nduk Lintang. Tenan. Alhamdulillah. Seneng ya Mas ya. Gak, yo berbengi kitok sesuk ora. Etok-etoke seneng Mas. Lah sing wedok mboten disunat. Gak usah deh. Nyelput deh gue deh. Gak kena deh gede. Iku lho, iku calak iku lho. Apa sih? Warok Madura. Warok. Pernah warok apa Madura? Warok campur Madura deh. Oh, Bapakku Ponorogo, ibuku Madura deh. Oh, dadi ngono. Iki aku njaluk deh. Apa? Rumah kon maju rene deh. Tuh, Pak Joko. Arep mbok sunat pisan, arep mbok sunat pisan. Bener niku sik Joko tapi ya aja disunati neh. Foto. Oh, foto. Pak Joko kalian Bu Siti. kalian Kang Sunat, monggo kula aturi minggah wonten ing pepanggungan. Ngaturaken Bapak Joko Katok kolor. Ibu Siti suwi ngaturaken Bapak Joko kalian Ibu Siti minggah monggo. Suwe no. Dan juga sekalian Karang Taruna. Kepala sekolah iya, Pak. Teman-teman Karang Taruna, monggo. Monggo. Kepala sekolahmu dijak foto pisan. Pak Joko, Bu Iki Siti. kok mati deh, gak metu deh. Apa nih? Ya wis. Adek. Lagu generasi persen deh aja deh. Lagu graji pisan lagu apa? Api deh gaji deh. Apik tuku entek duite Iki mosok properti ya tuku anyar. Anyar, Bos. Iki gara-gara cemplit tok kuwi njaluk lakoni. Monggo Pak Joko. Kalian hingga wonten panggung untuk sinarengan. Mas. Lah, deh.
agak pergi. Kita foto bareng-bareng. Dek, kene Dek. Mbak Lita sini semua. Ingkang dipun sunat menika, Dik. Sampun, Dik. Sing adike derek. Derek, Mas. Didaftarne bisa. Lah kok Dek, gak kok. Ya, Sesuk ben Dek. Ben agak meneh Dek. Kita foto dulu 1 sampai hitungan 1000 Pak Joko ya. Ya, tukang fotonya. Ya, 1. Coba buat Ode, kalau sudah di atas panggung, Ibu mohon izin, Bapak mohon izin. Kalau di atas panggung itu guyon maton ada persyaratannya. Syarat nomor pertama apa, Dek? Pertama nyanyi. Oke, kalau mboten nyanyi, mboten kerso nyanyi, syarat nomor kalih, Bapak. Kedua joget. Oke, kalau nyanyi, Tapi joget niku capek. ya. Nyanyi Terus joget nanti capek. syarat ketiga, Nyawer lah niku lho koyo Mai lho. Nyawer. nyuwun lagu napa Mas Joko? Kakak, minta lagu apa Pak nyanyi sama Om? Oh enggak. Wes, nyuwun lagu napa kula manut? Napa lagune manut Mungkin kula? kesukaannya apa lagunya? Kok lagu sunat, lagu sunat. Telok. Mas Joko, lagunya apa? Mintanya apa? Manut? Mungkin lagu Kesukaan lah? Pas karo. Nggih. Lagu napa? Manut Manut kula. mawon. Oh, manut. Oke, derek Ya, kalian Kak. guyon maton. Adik Lintang, Nggih. kamu nyanyi di sini, sebelahnya Ibu sama Nggih, Pak Joko. sebelahnya ibu kalian Bapak ya, Joko nggih. siap. Lagunya napa niki? Manut Cahayu. Oke. Oh iya, siap. Kita hitung Pak Joko, ini nanti kita hitung sekitar 15.000. Yo, potong hitung apa kok 15.000. Iki. Lagunya apa, Dok? Cahayu. Denok Mas. Oh iya, siap. Oke. Ayo, bareng-bareng masih bersama Guyon Manton bersama Dek Lintang Kairo. Pak Joko situ dulu, jangan sampai turun. Kita videoin. Kita joget bareng. Joget bareng dulu nggih Pak Joko. Adik. Joget ya. Lintang Kairo. Biar manut. Enak Mas. Enak lagi. Ora bakal mundur, ora Terima kasih. Sayang, wah pinter juga. Terima kasih Bapak. Ya, Matur nuwun, Pak Joko. Terima kasih Adik. Terima kasih. Salim dulu. Waduh, pinter juga iki dolen iki sing cilik iki. Yuk, bareng-bareng aja masih bersama teman-teman dari Net Song Guyon Maton. Kita langsung ke sini semuanya. Enaknya gimana? Adik siapa dulu? Kita pedot dulu aja ya. Oke. Kita pedot dulu aja. Ayo, Mas. Oke. Pedot saya aja. Minor. Sama Indah sama Anu sini. Yuk. Artis-artisnya Guyon Maton yuk kita maju bareng-bareng. Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering mulia ison mikiri Timbang bareng tulisan padang. yo abang semak cacing tata yo saya diterusnya ora Terus. siapa kok ngerti siapa dipadane lah aku pas nyanyi kono dipadane mari berono kabeh mari berono Piye? ya pokoknya rada mundur nih Mundur. Pirang meter, Pak? 3 meter Kakean. Betul. Rata mundur kabeh, rata mundur. Abang semak. Abang semak. Alah. Masuk. Ben kabeh kena giliran. Sing lanang iki apa ora? Sing guri yo melu, sing guri melu. Ora iso. Gua pengen awak. Abang semak. Loh, tangannya gak mandek, kali lho. Loh, tangannya di atas.
Tangan di atas. Ada kunti malih Mbak Minton. Ngadek kau ayo. Tangannya ning dhuwur. Di atas terus. Rambut Loro, Indah Hartia maju. Indah Hartia maju. Gendena. Ini lagune Bocah Gunung. Iya. Yuk 3 2 1. Apa kang seman